Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara Soima. Janji seorangubi. Wos, ayu mae. Aku bingung, kowe kok kon ganti. Iku lo delok. Lagi di sini. Sitoke go raiku gak tak ketokno disene. Blekno iki engko. Kuwi wis dikeki ngono anu cek kurang limo. Awas to, Pak, kok iki ya tugas yo. Ini harus pernah andai orang walah koyo oh kepikir ya Allah aku ra kuat yo yo ya omongan main ngetupuk koyo jemblong jaran ya sing aku mlebokno sapa lah Pak Elana. Pak Elana kuwi ora tak andani lho, Pak Elana kuwi tinggalane. Wis ora rasah dilebokno cah kuwi iki cah elek kuwi. Ayo to, yuyu. Wis kesenyute aku sing nyurung. Wis to. Arek ketak berki kuwi. Kowe tenang, aku kuwi aja anu ae, nggih muring-muring kuwi ae. Sing ngono lagi sapa ngono. Kok kok metaku? Mus tak tutup tak karpet. Suwokro sini tembok. Tenang. Mbok kasure. Iku delok iki serake lek tekan rapat. Diglompeng, no, diglompeng. Bocah delok kok Zara. Kok apa yo? Kok aku ki dek kae kok ora ndelongok ngono lek kesane. Mama kok ndelongok kabeh kulo. Ya Allah. Jalan-jalan ketak yon gak jalan orang ngunu kuwi lek. Wis nyoba iki kesuwen. Ya. Ya Gusti, masyaallah. Parengno uripku panjang umur ya Allah. Masyaallah. Ya Allah. Lah piye? Mbok trasari apa? Kae apa? Kae dadi cipuk rasare. Sesuk tak tuku. Jane trasar sing coklat kae yo mbuh nang ndi enek iki mbuh nang. Iki kaya permesan.
Kancan anakku sing rumpeti anakku. Turu dikek kasur apik, dikek ngene ya moh. Kuwi jajan. Aku dek kae kok galar renan. Lampu ini kok koyok lampu di kostik ya. Lah yo. Kok ya aneh yo. Lampu kita enak di kamar kok koyok. Masya Allah. Metamet sebang bangsul. Enak lagi tumok iki aku. Orang. Cakku jecek menurut anak-anakku. Cakku jenis aku sementara lo. Tak ujat-ujat tak aku. Ini ki kasurku tipek. Gak kelar. Kelar. Bisa. Aduh. Diandek matamu. Ngapun dulu. Asini sirihi. Ya jelas. Adem bo. Aduh ngalah kamarku iki. Ngalah. Ndak jal pateni. Sik to, awas. Piye? Pak Elanai? Lek iki dipateni kabeh melok mati. Piye oleh nek masangi? Kar. Ya Allah. Ya Allah, Masya Allah, penae. Turu kis, mulai pe, ngale kape. Ya Allah, penae. Terasa penae. Bos. Enak lagi kipas ni bu, kipas ni bu pasang ni. Heh, orang lo. Kau pun dia ni, kayak nak kono ayo. Entine. Kayak pulau nak genung kono nak panas ni. Bingung. Ber-ber gunung di sini, sombeng di sini kok. Aling, aling. Kipas ini mancep. Ella. Ya. Ciao. Ama. Ikau. Turu kayak yo enak ni. Iya. Dubur. Ikau. Panas, panas. Panas. Wong ngene ngase nok panas. Ana ngisor kok. Kok nek derek koyo rara aku. Iya, ngene ning dhuwur derek sebut nek iki. Tera. Ikau. Kepengin kamar rombo apa kamar siot teh? Ngene ya, wis cukup. Iya. Tapi wedinan ge sa. Ikau. Wong sak mene kadang ya aku yo was-was kok. Iya. Tidak didodok. Kowe piye gak menurut temna? Lah piye wong dikeki es iki, cawise ra dikeki yo nangis. Nangis.
masem iki gara-gara ya masem lho. Tuturane masem iki ya budek kok kupinge sam. Ini kan apa rasa jajan kamarku? Tapi ya po enak ya Allah. Enak. Angin yuk. Kopo kamar dia ini asin nih. Lawang sak penak-penake kamar lho enak asin nih. Ini. Ya panas kaya openan baku. Apa tahu? Tahu aku. Tahu aku. Lebu openan baku. Apa? Util. Nah. Settingan kopi orang pemirsa. Kamar wis tetep. Wis sing tak kunci pokoke anger ngene-ngene ae. Ala ra iso wong ijek kayu. Dadi sik kowe nyala kok. Kropyak kropyak kropyak. Kropyak kropyak kropyak. Ma. Ora. Ma, aku pebo akali. Tak jajal to. Tenan. Jajak tok suarane iki ning jaba iki piye ngono lho. Ora. Nek ngegake, Mbok. Cepetan nyalah. Gak gas. Nyalah. Iki piye lho, pernah. Nyalah, nyalah. Yo iki dak ketokno buke. Yo. Lah sopan juga. Iki lho kowe, gawean ku lho. Aduh, ya Allah. Gaweanem ku lho. Apa pokro kowe? Pokro apa ora ngono kuwi? Lah pake monyo ya karek kowe lah ngono kuwi. Wong kurang semen kok malah terima mbok diplek notok ngono ki apa ngono ki ndak kira-kira ki pantes apa ora ngono lho. Lho tukange ambek kowe iki lho kok ya padha ae. Tukange iki salah. Tukang ya ora pokro ngono ya. Kira-kira ki di jiko ki brodol apa ora ususe ngono lho. Lho gawe melur nek ngene iki. Dirak brodol kabeh iki. Iki lho. Brodol kabeh. Ini ki melur model apa? Oh disapu brodol kabeh ngono kok tiwas diler. Ben kok tak senenane. Lah iki lho tiwas ditukokno watu apik iki lho. Nah, kok jajak. Aku ki jajak ditukokno watu apik-apik iki ya diblok semen ra karuan. Tak masuk blas. Iya tenan aku. Komet Pak Sam. Aja tuh tak pasrah noisah ki pas aku ya wis pinter. Iki wis dipasang ndek nganane ki lincip-lincip koyo eri. Lah ripe mlebu mak iku kelincipen. Lah ki wis kandha nyo masange tek ngono lah nyo. Masange tek mbok tekno. Kurang jero, Bang, kok. Gak dirubohno ngono apik dadi ketok watune ngono. Aku wis gremeng gawe iki. Tapi kan ngeni babar pisan. Lah aku dah tak tukokno watu apik-apik diblok semen iki ra alung ndek inanane kricak lah ya. Koral kuwi ae. Lah ya ayung koruk tak tukokno koral lah. Lah nggone nanah koral ditoto apik-apik iso metu korale kak apik kok. Iki pas aku ngene lho masang iki ngene. Jare tumbah. Ini tumbah jarene. Tumbah piye? Oh, tumbah cakeme dene iki. Heh, kon tumbah. Wis kadung diblok iki. Apane sing tumbah? Krikile tumbah jarene. Tumbah piye? Iki pas aku ki ngene lho, iki ditoto srit, iki ditoto bunder-bunder ngene. Terus aku tak ditoto apik ngono. Wis. Oga terus diblok semen. Lah iki diblok semen iki gara-gara ndek kene masang lincip tenanan dhuwur sakmene dadi dilincip. Jadi kita waktu ini kita mending di sini. Kalau ini batasnya takkan kau kena. Kau kena banyu malah kak milih lagi. Ini banyu malah kak milih. Mbah kawin aja. Kalau ada cembong, rono, wedok, rono. Yo pini. Iki. Iki terpaksa nak kau semen sasak. Terus ini kau sih ngomong kau. Ngomong kau ya sekurang ini. Wes. Ora butuhnya apa jenenge media ki sapa sing di video gak omong dhewe nggih rekne pengen ngomong wis tak ndang ngomong kowe njaluk bener aku njaluk bener wis ndang aku ki omong robar ki dekne wis nyelak kaya ngono bener di jalo ngono lah aku nek omong kan gentenan nyaut ngono gak iki kowe iki terpasan kok ngono gaulane pokoke Lah wong iki kaya ya brodol kabeh lho iki wedi kan ya rego larang karo.
iki wedhi iki rego larang. Iki lho, ini iki umum ora. Ini gawean-gawean apa? Aku iso gumun, aku gawean ora kira-kira ki kirane apa piye ngono gak. Ben ora tak senenane wong ngene iki. Parane kan ini tak senen asak. Oh, masa ngene yo gribel koyo ra ini lek damis iki lho. Gak manut wong modele. Oh gak iso ngarang. Lah iso dhewe ora melakon dhewe. Oh iso, aku ndek ngenane somong. Lah kok ora ketok watune nyogak mbah kurang jero apa resik kurang jero. Gak aku kan bunder-bunder ngene lho nger iki kan. Ngene lho. Iki kan semen. Terus iki tak lorong lho. Tak bunder-bunder ngono lho ketok. Ketok ngene ora blok-blokan ini iki sidane nyeni iki gaweane Pak Emonyo nyeni. Jos. Pada dik tukange kondiyak kabeh kowe takane. Wis. Ora nek sing dipasrah iki iso gak iso. Wis tekan dari nyo nek masang tek ngono. Gak yo. Gak rubah ngene lah nyo. Ora, Bang, kok nek ngono ki amblese saithik menul. Adek amblese saithik iki. Aku ngono. Lho saiki nek katanu yo ngene. Ya nek tak paranane tak ujar-ujarane. Rasa bayar yang budal. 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 Kowe iki ora manut perintahe lek damis blas. Apa ora? Kawan bunder-bunder ngene-ngene. Watune rego larang, rimo timblok semen kowe tak kandani kowe tak kandani. Aku iki dikenani iki aduh lah yo lek sabar harus kadung blok-blokan kaya ngono. Agar iki sak atos. Lah wis kadu ngomong ya aku ngomong ngono gak di gak dienggo dekne. Ora, Mbak. Kok jajak kok suarane padha apa ora? Jawabane piye? Jawabane kok tak kandhane. Eh, jawabane nya. Jawabane Pak Emonyo piye iku? Pak Emonyo. Aku iki jane wis to. Ora beno. Esuk wis pro kudu muring-muring ae perkara ndek bengi perkara iki tak bacutne aku wis muncrat lah kowe nek kok isorku kene ben kena idu yo wis kowe aja cek turu turu tak beradab. Gong, Mbah. Pak Mandi. Aku tak seneni. Kudunya neni. Kudunya neni kok ora kate seneni. Wong pergawe apa ora? Lho. Mulane ndak digugah. Pergawe apa ora? Gak wis bare. Wes tanggung jawabe rubar. Guyu. Apa ini? Orang mentel. Orang mentel apa? Tak segi yang orang mentel. Beda kuat. Ya Allah. Ini hilang biru ya bisa. Sangu ya. Ya. Oh. Makasih, Mbah Deme. Patam ora. Ora. Si cek pisan ora. Kemulane ngecah kok ngene. Ora ngarah jare ngene. Apa? Mbah anu Mbah Jabek ora lipah ganjen jare. Tak telen manuke. Jare permisa jare. Masak yo. Heeh. Anu kita koyo piye ngono lho. Mbah kok ganjen to? Ganjen. Mbah Jabek lipah. Lah ganjen danae. Oh, gitu. Wis to, dikeki. Suka bisa rahasia. Tak kayak itu. Tak uji. Lo kok seneng ana
aku tuku ngenean wae ketika Mbak Puji. Juga gak apa-apa lah, engko tuku es krim Mbak Dewi wis ketika perpisa. Ono. Iyo. Aduh kok masuk kagak dia masak. Nek ganjel ndak, Mbak? Ngaceng kok ganjel. Masa apa-apa kok ora ganjel Mbak. Kontenen goreng lelene apa dicek kok. Jakil. Lelene mak ini ucul iki padahal ditutupi anu. Mati, muncul, mencolot. Gengku yang punya udah mencolot. Ini di mana? Cewek. Kalau raut, terkandung. Gak ngarah ya? Gak orang ngarah. Gak bebut juga. Gak bebut juga. Gak bebut juga. Simpenan naik. Gak terew. Gak calen. Aku ngomong dia jojo ya. Jadi ini tadi malam Jumat tok ya. Jo. Sunah Rasul. Ngeri. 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 Bobotku piro bae? Piro? 50 songo. Tapi sendok lemu tak. Saiki Pak, iki tak batin. Saiki apa enak isine aku. Gendeng. Tenan. Paling enak isine. Ora iki. 50 songo. Dadi ntup terus kene isine lah. Enggak iya, Mbah. Mbah kok ora tak gawe lho. Gawe nomor wis piro? Lagi sing wis 31, Pak. Lah aku dek kae rap Arifin piro kacek Mbak Lina? Lah kok rapa piro? Selikur duwe anak, terus kacek songo, 30. 30 wis duwe anak, ndak gawe neng. Kok kok jarak sing suwe. Lah kacek taun iki. Iya, kacek songo. Lah kok ndek rapa kacek kan taun. Ojo anu to, lim dang gawe. Wis gawe iki ora apa wis gedhi kok. Mbok kelingan. Oh, kenenan. Iya lah. Kalau aku dia anak atur gak aku tak ya kok ora kok awan ya kan dia diusir wong rewo. Kok gagal bar jabrek mulai ngene iki mulai anu ngono iki yo. Ojek ngono iki. Ayo le belok badan, belok badan, Mas. Ya sing kuwi sing ngejak Pak iki. Yo melok. Yo melok sangon di 2000 wis sewen iki. Nyapa tang tuku permen ngono Mbak yo. Nyetek anu jejer. Mbak mbok gelem mergae mbok ora tak ya. Kowe iki iki lho ditekoki penan. Oh, wis omongan. Omongan apa? Ora omongan. Pino. Iyo, Pak Mono. Apa ya apa? Pemakanan. Iye iki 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 Halo, teman asma ngasang bisa lagi ngasang lagi ya. Kau yang masih rosak lagi nih. Masang lo lip, kau bunder-bunder biar kita bundere. Ora timblok sampai oraiku. Kau, piye? Piye? Kau kupi jadi jalan kau tak komet kau kita ngasang. Oh, beli jolip. Yo, nek masang bunder-bundere ora kok gak jungok ngene. Ora, Mbah, ngadeg kae. Engko kurang jero. Lah saiki diblok semen kok ora iku ngono iki jajal kowe kurang. Astagfirullahalazim. Tapi jane gak nyeni, gak nyeni kan. Tukang ngono kuwi. Nyeni, tukang. Nyeni, jare lara ngono iki. Lah duri kaya anu iki kaya menara Eiffel. Asam, dure ra goro-goro. Kowe mager kowe gak mbok anu gribak ape kok tak bentar prai tak bali gitu. Oh, iku yang karek kuwi. Padha ae tuku. Oh, yo. Kuwi mang. Ora tak tokono. Wis. Kali iki brodol. Sak kono brodol. Piye gitu. Lah yo gue man wadine lah engko ra kentir. Nah. Kenenggo anu negeri Cina. Anakku tak temu aku malah. Ya wis dah anu karo kon nutuk iku nggon anu nggon apa jenenge? Kuwi lho sing nggo isan-isan. Kene apa neh? Tambahan. Lah ya mesti isan ae, Pak. Lah.
Enak rame udel, bujine terus. Heeh. Iya lah, lebih ya lah. Kakek idik sapa lah ngono kuwi? Kakek idik sapa? Ora kakek bayar kok. Lah iya. Le bayar nek gak mbok ngongkon dak ya bayaran kok. Mboten iki yo ngene. Lho kok wis bar kabeh, wis tak bari kabeh. Wis bar kabeh. Wis bar kabeh. Yanto yo bar. Bar. Mosok? Heeh, lha ngono apa? Wis bar dingi berarti. Reni di kamar lungguh ni sekarang. Dah bijilah. Duh, kok aku tak tahu moro kok so. Mesti nak tipu ni baca. Lah tapi kita yo kantel lah ni. Eh yo. Si gribal saya kantel lah. Lah kan gribal tak sapon dia berhalus susah. Semen aja, semen. Dah, kau ini keboiman semen nak bah? Dah, kok boiman semen yang dia ni orang omong dek. Nah, nak lihat kau tak? Kau tak? Dah. Kau tak tipu plan, jangan lu. Kau dibur, plasteran. Lajutan kita kantel, kita semen atau boh? Tapi anu kau sabun dalam lah kalau iki yo nek bae guys gebur iki apa mbah gebur ayo kalau ngene iki oh kalau ngene iki brodol nek sapun nek nek aku tuh acan semen tok anu nyo kudu di jurit semen acian yo di semen sing kan piak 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 ngono tak pikir ora pati ketok alus blas mbah disapu mbah kaya iki yo ngene Bruku kono ki sing etan piye? Yeah. Yang ngene ki tak goyang-goyang srok. Katane gedok brodol. Sing gawe sapa? Ora. Munyo, Pak Munyo, Pak Munyo iki. Asline lan semen. Pak Munyo iki jelas. Super. Tak goyangi terus tekan semen kelet ora? Kelet ora. Goyang sing tulus sama tulus. Sing ngendi? Bruku iki setan. Gak anu ki dilani. Brokem lo saya. Karena di brok aja orang kok. Saya sih nanti gede lo. Lama, kita harus sudah nih. Oh Pak Emo nyotok. Kamu Pak Emo yang ini. Ya iya Pak Tau yang siji. Salah siji. Aku pengen nanti Pak Elana. Iya. Kamu misalnya bukan bagiannya gede. Iya loh. Amok. Sabatan lo gak apa-apa aku. Sabatan lah. Terus iki sidane Pak Emonyo tok. Iya, sing bisa bar kok. Nyenani lah nek Pak Emonyo. Remu remuane nek Emonyo. Jek bergawe jek seneni. Ya wis, seneni kono. Mung kok sasak sing sambar go ngono. Yo ra kene bar lagi krono ngono. Nek siji. Ora. Eh, kurang kok iki wis kok. Lah, remune malah aku jek seneni. Terima kasih ya, Mbah. Nek kowe iki wis bathi. Apa ne? Bathi apa, Pak? Nek arep bathi lele. Iya, bathi konten. Bathi konten. Lelene ijek ora? Ijek. Lek kuwi dibangun iku syukur. Ora lelene solikir sik jablok. Mbok ben melongo ngono, Mbah. Mbok ben melongo ngono, Mbah. Ya, Mbah. Aku sing lagi kemangan kuwi melongo. Lho. Lele iki dipangan tikus, Pak. Ora amlo piye? Ora nek kowe iki pok-pok. Anak wong alamane sapa dedak lele ceplok to kok. Anak sing mumpat anak. Katru. Napa? Mama kan ada gambar. Lah mau lur pula. Apa naik? Sapu gitu. Iya.
guyon, guyon. Apa ya, Mbak? Apa jaluk nah? Ngejak guyon, ngejak. Kok jolak jaluk eh? Mau tekok jaluk pura. Aku. Apa lagi ya bener. Mas aku pengen terus. Lah watuk ya mangan ngonoan. Angel, angel, wis angel. Nan, sesok bakal larut manisnya tak jongkang, gregeten. Gak, tak jongkang. Nan, semuanya sekolah. Ayo Pak, tuku sarapan Pak. Kalau molo-molo, ayo karo melaku-melaku. Kok wis sarapan ini lo? Makan gitu mau mulu. Astagfirullah. Ayo sarapan, penawake berjilik. Iso nyampe. Muni war kok nyampe, guys. Ini kan makanan ringan tak apa-apa. Model mek kok delok panganane aku ter tapi dik dampe ter tuku sego. Sego pecel. Ya, lanjut aktivitas pagi. Wis, ayo Mbah tuku sarapan. Nggone lek ni eh. Di kono. Heeh. Mbah lah. Mbah lah wis ora taun ndineng ndi, guys. Sikile loro, guys. Sikile pegel ora kaprak lho. Enggak gak enak kemajuane. Kandane aku ndek nane malah tuku sing kuwi. Susu 1000 sak anu. Piye? Heeh. Sendokan. Heeh, piye, Mbah? Yo padha ae iki. Lah iya. Pijetna, pijetna. Pijetane iki. Kowe tak kandane kon pijetna pendak rebu kuwi. Ning anu kuwi. Utawa pijet ken anu kuwi centong samurat to apa centong iki mbah iki gak mbah samurat murah kok balah iki kok eh parane iki anu kok anune iki lho ngene iki nek dudu laku iki anu tapi sikile nek kok sesikil koyo parsini ngono lho letter O bengkong kok yo lho iki lho iki lho sing iki lho nek iso bengkong yo Pak yo anu anggung laku ku cekuk-cekuk mbah ku wis letter O mbah kan nek ngene tak kon dicetno ora ku dibekso ono aku tak anggung laku cekuk-cekuk mas lah yo ki tak kon dicetno mong ngger mbah lah otot otot ki kok kenceng aku eh otot ki kok kenceng iki sok rebo tapi tak balekno neh yo nek dicetno neh heeh rebo pak elingno ku tak picetno kowe nggone Doni gondrong ndak kowe wis ping pira ro pisan tok sudah yuk sing mesti iki yo nek perasaan iki digo kungkum kungkum lho balan dare yo kungkum lho tau kungkum nang anget ning anget gong kung tau gong tau ning anget oh gak picetno dhisik kok nek bar dipicet lho gek kungkum ketah langsung nyemplung mesti sithik sikil tok wong tok yo yo dasteran yo ya aduh mbah marahi aduh mbah nang dilen kok. Jati rogo. Buka aku kae tau krungu mbok sapa kae. Lah yo mbah lah yo sarapan. Ijek yo. Cek ke sarapan dulu ngapa? Kok wes jangane sangar. Sarapan, guys.